Iki nanti kok? Teng Jugangan. Neng Jugangan? Nggih. Wose ndelik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, mati aku kok. Aku tolong ngono. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki, sampeyan ngerti teng Jugangan niki sampeyan cilaka. Pokoke meneng. Yo, aku manut kowe kok. Lah nggih. Bilung nanti. Bilung nanti. Mudar. Motor kena ngopo? Sampar Baladewa. Cah cilik klitah-klitih sampar Baladewa mudar. Asemi. Do ninggal to. Tak. Tagak. Oh ayu. Kaya suarane Bilung. Lah nggih kok isih urip. Oh iya kene ngejak-jak ora tanggung jawab ora. Diwenehi tondo men ngerti nek kowe karo aku nang kene. Nggih. Oh, pada di sini. Lamit. Wih, po member. Cangkem kok nggo ancik-ancik. Cangkemmu kaya undak-undakan. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu menangan sapa-sapa dicokot. Sencaki lapor Prabu Baladewa. Manus maning jajaran iblis lanat menungsa lan tatanan. Endi sing nyokoti anak-anakku? Iki ya sumbar iki. Ayo aku Prabu Kumbara Yaksa, ora minggat cokot gulumu. Piye? Aku nganti keplotra saka wit lho, Gok. Kono muni piye ngono aku pletre ngono. Saking serone. Bareng nyokot Baladewa cokoten. Ora minggat cokoten kowe iblis lan diapure kaya ngene dublak tunggak cangkemmu bongko prol. Matno sastra jendramu wateken aja dhewe ukuran Baladewa motor dening aku kowe jreng wis ngono kae lah. Tak tunu lho. Aja waton ngarani. Udu aku. Kowe iki biasane suaramu kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Njaluk ngapura kok aku kok. Oh ngimel. Oh, antute juragane kaya. Sedyaki wonten dawuh. Gatotkaca Antarja, Antasena, goleki menusane. Sendika. Kok ya iso ilang. Meneng lho. Oh ya iso ilang. Cekel poteng-poteng awake. Mati aku kok. Meneng mawon dereng dipoteng-poteng. Bumbune rung dadi. Gatotkaca. Manusa maning jajalan iblis lanat. Apa kira-kira nggawa kanca? Nggawa kanca jor-jor dase iki. Ngendi ya kok ora ono iki. Dipun padosi dipun sebar nggih. Ayo. Ben ninggal ketemu. Dimas kuwi ngalur Dimas. Ya, Kang. Aku tak saka Dirgantara. Ya, Kang. Kok ora ono. Kuwi napa to? Antasena iki asem. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Kemritik e. Kretek e, Gak. Nengane ora. Waduh cilaka tenan borokku kobong iki. Ismen. Kok kaya ana swara. Sapa lho? Sencaki. Rada ndangak men weruh. Ya. Antarja. Gatotkaca. Ya. Antasena. Sapa? Bakul kapuk. Anoman putih ta? Sapa? Kresna. Sapa? Kresna. Kresna kok tekan kene? Domongi kok. Kresna ki ireng ta? Tak delok saka ngisor ireng e. Apa iya? Domongi kok kowe iki. Ngayal kandan-kandanane ireng-ireng bekisi. Apa iya? Domongi kok. Rada ndangane. Rada ndang ngayal kok kowe iki domong ngayal kowe iki ora percaya karo aku kowe. Sencaki, paham? Tasena mandeg. Sapa? Cangkemmu lho. Terus. Selamat. Anoman. Kresna ta. Kae lho, matno kae lho, ireng ora kae. Iki Kresna ki ireng cemani. Kresna kok ngerantapi ya, Gak? Apa iya? Damangi kok. Mbok ditiliki.
Udu. Sapa? Prastiwi. Mula kok wis rontok. Wis temen. Dapur mula. Wong meneng bae kok iso tiba dhewe. Pir. Oh ya. Toko kuwi kok mati aku. Sampeyan rak dipun dawuhi supados lapor Begawan Kumbara Resi. Iya. Sampeyan matur mawon nek kalah karo anak-anak Pandhawa. Penembahan kula nyuwun senjata pitulung penembahan. Kumbara Dewa. Melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Malah ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enom. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kowe ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbaradewa. Ayo iki gerangane Kumbara Resi tandangana legane atiku tamu mbok tatimu wis sinuwun. Duwekan. Soy. Takon karo aku Kumbara Resi. Aku wong tuane Manik Manten. Lah, ra apa? Mesti sak kulawarga mung kepengin ngiyup kamungten. Kepengin neteli marang Kalendra Nyai Prabu Duryudana. Kowe kepengin urip Dempel kaya kemladian parat. rasa kakehan gunem tanpa guna. Kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbaradewa. Aku wong tuane ora trima. Dan trimamu arep ngopo? Damu dadi patung kowe. Waduh. Ayo, amuk legane atiku. Dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa. Gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi? Wis sangkri ratu gele gulune legane. Ayo, iki tunggale. Ono apa, Kang? Geger. Iki sing dijenengke kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Lho, Sebabe kowe ora ngerti ora nyipati peperangan kok. Kowe ming diwang karo dulur-dulurmu. Kowe dinuta marang negara Ngastina njaluk negara Ngastina. iya. Iki mau dadi perang. Balane Prabu Manik Manten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe tak kandhani ya. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman Mak Jrik Setyaki, Kakang Arwaca Kakang Antarja mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane. Lho. Nagara jagat iku bathur ya jagat Pangestumbara. Lah kok dadi ngedapi temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling wujud dadi reca. Oh. Piye niki iki? Apa aku tak maju? Tak mbelani dulur-dulurku kok sik. Ora usah kowe maju, nek kowe maju kowe dadi reca, aku ora duwe kanca. Aku mung ijin. Lah terus Ngene. Perkara iki aku ora nrimakake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nanging lah kok dadi ana pacoban sing kaya mengkene. Aku kudu mungsuh Prabuku Manik Manten lan Begawan Kumbara Resi sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. oh, Kang, piye? andum gawe. Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garwata lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus Aku tak munggah ning kayangan. munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrimake lakon iki, aku nyuwun pituduhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga, nggonku nunggu reca-reca kae yen aku durung bali neng Tegal Kurkasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo niki. Iya.